Taiwan mang samu. Wes ngene arep api-api. Dewine matamu ora ngukur ya. Ukuranku wis mesti pas. Matamu sak kilar iki lho, woi. Sak meneh to? Ora wiranane sak mono, sak lonjor, sak lonjor. Ronane sak lonjor? Heeh. Lho. Mojer ronane sak lonjor. Ronane 250 sing kokene ne separo. Ronane sak lonjor? Iya, kuwi sak lonjor. Sak lonjor. Wes gak usah diduduk. Matah. Kuwi njabut nek engko. Iya. Ini tadi. Kita wis pokok urukane dhuwur ya wis ya. Saya ngomel meli. Jabut nang ngene. Kilo Taiwan mangsamu mari ini wis mari. Oh. Geng. Wis dik. Ini kene penak kuwi kalen lho kok golek iwak. Oh. Taiwan cah.